Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama channelnya Dwi Erika dan Rudi. Pemirsa, sore-sore kita akan berjalan-jalan di desa Kelangkang Batur bersama Ria Kulura dan Bayan. Sikos kaki kos kaki beluk-beluk kayak bonceng. Nggak babalan. Ini mau perkondi Mlaku-mlaku mubeng-mubeng. anteng ya cah meneng aja ya cah. bar turu kok Mau bar turu? Enggak. Oh tak jero. Ini ambek aku. Ya ayo. Iya. Boleh ya grandel. Dirujak apa tuh gelem? Ini pelan petut. Gelok bang-bangang. Ngaku-ngaku koyok bonceng. Ya yo. Dune dijak delok bal-balan. Yo. Terus lho. Sore-sore. Atut beluk-beluk koyok bonceng. Iya, bonceng. Ono. Apa iki gunggung omah apa dikoaki kok. Orang sempat-sempat. Ya. Lah nguri omah tak kira pembok tandur mbako Mbako kayune iki gak langsung duwe, aku dikandani. Mbako iku diutang sik. Iki ngomongan tok engko wis mlebu pabrik engko lagi duwe. Jagung kan langsung dadi gawe gejek anyar. Gejek sing kawak apa isi? orang kuwaki kok kesel. Kadang sore gak sempat. Tak kawakan. Iso ngelakuin karo iki. Ini wis mulai. Ketemu delok pasaran ketemu delok piala dunia mbak. Angel dulu lho mbak. Jam 3 iki lho mbak wis. Piala dunia. Wis jaluk tangi mbak. Senengane dijak rene terus Pak. Babalan iki lho seneng. Rame cah cilik-cilik akeh. Mari ngene iki pemirsa yo cah cilik-cilik lanang-lanang. Ngomong putune tak soleh senengane. Senengane Delok double anak-anak main Mas, center. Kalau just friends, ya. alhamdulillah boleh. Main bola. Langsung tembak saja. Tendangan dari Ronald. Wah, saya kena cepopok. Oh, kalau Masuk gol. tak kena topi. Oh, seneng kan ndelok. Ya ini yang ndelok cacah do main bola ki kan yo. Main bola. Tak topi ini sudah. Nah, di topi ini piring gak tolo-tone. Masuk.
Ayo dang anu ya ini dang dimulai. Apa? Di masih. Banyak toh masih toh. Ya. 2, 3 lah dadi Awas. mulai ya, dadi mulai. Aku uji, ya mbak saya. 1, 2. Aja melok bal-balan. Pak iki munggo cah cilik iku nek pesan pakai. Tendang langsung. Domana apa di sini? Kalau delok kambing, Bulangan. kalau nek kambing gibas. Gibas. Halo, Terus gak payu didol kayak wedhus. gibas kok gak payu. Payu wedhus murah kok. Saiki selarang yo. Ah, dari sapa? 500 mundake saiki. Wong aku bar kok pasar aku bakul wedhus kok. Tung tak tung dut. Tung tak tung dut. Tung tak tung dut. Tung dung tak dung tung dut. Dijak ndelok bal-balan seneng meneng ae. Oh. Jembok ndelok bal-balan bah. Owe. Halo Mas Al. Owe. Dolanan ban malah. Tendang langsung. Oke, bagus ganek cah poli ini wis ora enak. Kenapa? Poli ora enak bocah. Jaringnya layak dijipuki. Iki apa ini? Oh. Untung. Beluk. Delok pang-pangan beluk koyo. Ngono. Kayak omong ngono. Oh. Betete lek ngoceh ngono. Nanti. Ngono lho. Gol 1, 2. Tendangan penalti gol. Mulai njaluk maku wae. Njaluk Mbah. Njaluk maku. Kakak. Mas Aldi. Mas Al apa Mas L? Al apa L? Al. Oh, Al. Njaluk maku. Ayo mulai. Apa sayang? Agak kenapa? Mimik mau urung. Kakak wis. Sekolah masuk sekolah. Bukan sekolah berapa kayaknya? Ayo kita masuk sekolah TK pertama. Enak ganggu. Di. Oh. Mateng orang. Dia anak sama. Anak sama tenggora. Nah, iki lho, anu lho. Balap-balapan menek nek iki. Tak tiba piye? Tiba lho le. Ayo iya aku. Masih menek yo. Masih menek wet. Kena ceblok ayo. Balapan menek tak tiba piye? Iya, kono. Aduh. Wes.
ya. Iki anake sapa iki? Anake kuwi nek sing wedhus kan lek sapa jenenge? Oh. Ruri adike Ruri. Hmm. Yang biru. Ya sekolahane kok ditanduri kacang. Aduh. Gak apa-apa. Ayo kalian. Sekolahane ditanduri lombok. Ditanduri kacang. Pandan kalau. Ki pengenalan jenenge bocah TK. Aduh. Kenalan Lomba. tumbuhan. Makanya cici doa. Bahaya ya lomba main. Entahnya, awas ke. Gawe apa kuwi le? Gawe apa kuwi? Toilet. Ya, yang toilet. Ndi lemah kok bisa mbok cipuki? Ayo. Iya, iya, iya. Dalgo nanti le. Oh, njaluk mulih jemboke ya. Jemboke njaluk mulih. Ayo mulih ae ora enek jajan. Jajane ora ana sing lewat. Jajane pakul pentol, ora doyan pentol. Ning omah duwe jajan akeh, duwe melon sak trek. Melone sak pirang-pirang kok ndang. Yo lo. Oe oe. Momong putu lek sole-sole mlaku-mlaku putune njaluk mlaku-mlaku ndelok bal-balan. Angger bar adus ndelok bal-balan. Walah. Yo, camet wis mulih. Camet gong mulih. Lare. Turu. Laris. Nggo pirang kilo? Nggo pirang kilo camet? Mosok 2 kilo. Tengane papat. Oh, beras. Untuk beras. Untuk beras. Untuk beras kok, Ting. Aku yo entuk iki ndungare. Tengane papat bento. Entuk, aku selawase urip yo ora. Roto bola. Lah aku selawase urip yo ora tau entuk kok aku entuk kaget aku. Lagi gitu ya, mau kok salah kayak oleh aku. Ha. Masa salah kok. Nih Untuk sampai aku nih gak salah. untuk bantuan. Berasnya nganu. Berasnya wis godang. Berasnya wis godang. Gung. Apa tak dang? Bersih butuh ijek kok mas. Beras bodoh ki sik, beras Pangan yang ini tuh tak kolono 80. beras jakat ki sik. Masya 80 Allah. kilo tahu tak kayak 40. Lek beras jakat apik. Nang beras raskin ki. Nek mungkin kita yang aku juga mentok. Oh, wong nang Sing akeh ini karangannya bulan puluh sama. jakat. Ya beras zakat ya panen ya empok. Iya, camat tangga dodol ku akeh wong sing ngekeki. Mulih nggo beras. Ya dadah. Lari kele. Tanti kele. Ele. Iya, kebanyakan akar. Kan kalau belum beras. Itu kokno mbok aku yo ora roh. Aku ya ora kono buyut. Buyut itu kono gede wae bae temen-temen. Kok buyut putu leh kok mau buyut ku mosok ndi buyut. Urung kek lho dek sak dendam. Mang wis tak buka berasnya nganu. Kadare 80. Wah, lah. Tak korono 80. Jakarta. Iya, tak loro 80. Terus tak ngeno 50, tak mulai ke Jakarta. Aku mangan otek. Lah wong loro ae lho ya entek pale sepira. Ya tak ngawat, ya tak ngumpul. Wong kuwi. wong buah kok mbok manganan paling jarang gelas e. Nih, Wong loro ae. lewatan. Wah, itu yu kates murni ayu anduran iki. Ora. Ora yu. Lah, tenane ngono. Ya kita iku. Iki kates Jawa ora kates Purnia. Yo, betul. Oh. Tek kates Murnia ki kene nek sungute kene lho. Awake cilik.
langsung Ya utuh. wis dikelola. Iya tinggal kelan-kelan enak itu. Mak, nek lele siapa? Rujak apa? Uang rujak apa? Rujak uang. Iya gua ngerujak. Makanya lele setewi ini. Yo. Oh. Siko. Aku bilang telogon melas. Jum. Kalau silang. Alah mau supaya iku yu, ora nganu yu. Ora kembang ngono. Kembang yu. Wala pentil no pentil. Kung wah. Wah iki pelem gede kok. Itu senenge. Pelem gede kok Tahu wong. Oh, wah pirang-pirang kok. Pirang-pirang wong iki. Bapak sang kabeh iki. Oh. Iki kembangnya. Tebas nawang. Biasane. Iya. Pangan dhewe. Pangan dhewe. Ini kirane penilai lah. Iwak lu lah dari disawit tembe sekali. Bukan teko kan. Alah wong parek ngulon, aku ya ora tok kok. Iya. Iwak apa yo wis tuwek ora tedas daging. Iya. Wes ayo mulai. Wah, wedake beluk-beluk kaya blonceng kok ilang. Oh. Wedake kaya blonceng ilang, Mbak. Wes. Ini mau pulang wes bar ndelok bal-balan kok. Wah, ngoceh. Iya. Oh, cintanya adik-adik bar kemana? Oh, Ngaji ya yo. ngene Mbah Lasi. Oh. Ya wis, dadah. Dadah pemirsa.